Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi channel Bayi Family itu bagi bergaya sih. asik grenggong guys. Jadi alhamdulillahirabbil alamin niki bude wis oleh mantuk ya. Ye. Rasane Senang iya. Terima kasih untuk Mbak Indah, Mas Dimas, Popong, Papa, melihat jalan. keluarga Bunda, Kinara juga yang tidak rewel. Suwun sangat ganggu anak. Oh lah ditinggal riwari ibune. Maaf ya Dok ya, nek ditinggali mama. Oh lah ditinggali mama ki mang melok mbah nang. Maaf ya Allah. Makasih ya Dok Kinara. Aku diingeti terus ya Dok. Emang halal boleh, Mbak? Apa Mbak? Oh, Mbak, betul wae ada, Mbak. Apa Bu? Bakpo. Halal ya, Dok. Nek isine daging ayam, dan nek isine kelabang lah kuwi dipertanyakan. Iya, Iya ora? Iya, tak anu nih. Alhamdulillah. Kira tok ini berarti nah, wis. Enggak ngene. Oke, selamat. Wis deh, wis tak cekel Bang. Ben rontok kita. Kapan iki coba? Wis iso ngeblok dhewe iki. Ngeri. Anu pemirsa, Langsung dicekel dhewe jangan aku salwa yo. Kan kualan kewan lho pemirsa, terus aku ya matur suwun untuk semua yang sudah coromono wis terlibat dalam proyek apa? Apa ya terlibat dalam proyek iki lak Pak Silo deh. ngene iki lho Nduk. Bude digawa ning rumah sakit Mbak Indah, Repa, tim Sriwikutil, ya Sriwat Sriwedik ya enek. Dan semuanya sing matur nuwun tenanan ibu tuku pemirsa. Ditinggali Bune riwariwi ngurus ngono ngene iki. Dekne kan keadaan ora ning jero kono ruangan yo dijak ning adoh ngono kuwi yo gentenan dijak Salwa, dijak Repa, Mbak Lupi-Lupi, Mbak Iyes, Mbah Kus, Badame sih gak rewel pemirsa. Terima kasih ya Ndok Kinara. Ya. Belum baik. Baik, matur nuwun ya. Terima kasih ya. Terima kasih nggih. Gitu ya. Tenang sembuh nggih, Mbak. Jangan sakit lagi nggih. Bismillah, mboten. Terima kasih nggih untuk pemirsa yang tidak bisa saya sebut satu persatu. Doain jenengan nggih. Amin. Maaf tidak bisa bales. Tidak bisa bales komentarin jenengan nggih satu persatu karena di ini kan yo diimpus kene terus bar kono terus kene yo pemirsa. Ngono pemirsa wis paringi sehat. Aku pengen menyapa pemirsa. Oh iya, udah sumuk ya. Sumukan. Di sini mandi menyapa pemirsa yang sudah baik kepada keluarga saya, keluarga super nggih. Baik semua. Wes pokoknya tak sapa. Semoga jenengan semua senantiasa diberikan sehat. Amin. Sehat lahir, sehat batin. Selalu jaga kesehatan di pemirsa. Ya udah. Wes sih. Wes ya. Ya lah, poneng lah ya. Nanti dilanjut lagi ya pemirsa. Dadah. Dadah sih. Dadah. Terus guys, iki alhamdulillah sudah sampai ya. Aduh, alhamdulillah. Kita masak dulu. Banggi bang. Apa yang gue kayak melok Nah, alhamdulillah guys. Aduh guys, mata gue muncul ih. Kalau keluar kan. Apa? Meni apa? Mantan kan gini tau, alun-alun Mantan sing lanang endi? dia tak kawani tapi dah bebek. Walah, Enggak, aku siap jadi pengapit. tak cerita nih. Rasa awak wis lek penceng kan mikir. Yuni harapan sama persaudaraan piala harapan. Wis ning kuwi tak gimana? Awas dulu.
Oh ini dulu caranya nah ini sing dipakai perempuan yang kiri nah ini ngono nduk dadi enek carane kan saya sakit sebelah kene nah lagi ini terus kene nah wong gresok berjemur tapi tenang dokter mah menyarankan Ibu Yuni harus jalan ya Nah, sering-sering dipakai yo berjemur pagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bakpal coba tinggal bakpal. Iku riku sapa iki? Mir. Guriku sapa? Pengen langsung istirahat apa pengen nyayak manusia? Kono Nah, coba duduk guys. Alhamdulillahirabbil alamin. Ya awakin ya Mas ning kono iki. Wis posisi ngono, Nduk. Dia wis pengen lekar. Pengen ngomong-ngomong. Maksudnya ngene lho, Nduk. Aku tak cerita kenapa aku matur nuwun di anak. Pertama ngene, Ndek gercep biasa. Dokter emang ngomong ngene. Untung Bu jenengan segera dibawa ke sini. Ku dokternya ngomong serius tenan. Untung jenengan segera dibawa ke sini. Kurang sedikit saja usus jenengan itu sudah pecah. Nanti kalau sudah pecah itu efeknya luar biasa, merambet kemana-mana dan itu nanti bukan hanya di sini saja yang diblek, didohno Mbak dari sini ke sini. Semua organ dalam besar. Kan harus dibersihkan Bu. Kotorannya kan pecah. Kena apa aku maturun mbek anakku sing gagenan Nduk. Pokoknya ibu kudu tak gone rumah sakit. Ngono Nduk. Aku pas kuwi kudu mulai Nduk. Oh yo Nduk ya barka yuk mulai. Gak iso, ibu kudu dirawat inap. Aku di ngono Nduk. Kudu dirawat inap. Ngono. Nah nek Indah wis muni ngono aku ya wis iso piye-piye lah Nduk yo. Cara ngono. Wis dirawat inap ae. Terus didono rong sene ngene. Soalnya rumah sakit kan saya ngerti Mbak. Dokter dan apa tenaga kesehatan lain. Maturipun ya Allah, paringi kesempatan kula. Wis mugi-mugi paringi tugas jenengan saiki ning kene mau istirahat ora usah mikir mbah, wis ora usah mikir apa-apa. Urusan ngono ki wis ben apa jenenge? Wis ana sing ngurusi. Mungkin gendong kinaran apa kinara pripun, mungkin kersane cacah mawon. Maksudnya ki nek pendilan Mbak ya, mesti intan kan yo amit koyo ngono yo Mbak yo. Aku dadi nek teng mriki ki ben boten pikiran wonten Mbak. Boten apa-apa nggih Mbak kula tak ngene. Jenengan yo tak pripun Ibu? Kok pripun? Jenenge laren. Ampun ngono aku gak seneng Ibu omonganmu kuwi. Kok jenenge nuwun mak dijipnya teng mriki. pancene anake kok Mari teng mriki kan Dik Dewi nggih gadah keluarga, Rempang ngopeni bayi, Rempang itu wis bayi nggih gerah, mboten kok sikile nggih bengkak. aku malah anyem nang kene ngono lho Bu. Nggih enten kancane. Mboten usah pikiran napa-napa. Ora usah pikiran narik-narik ta Bu. Kok ora Nggih tenggene lari. Ibu mesti wis bolak-balik dadi pikirane sing dinekke netizen pripun-pripun ngoten niku lha tak omong ora usah retok lho nggih enggak tanggung jawab anake nek nggih lah sinten melih. Mboten kula sinten meneh apa. Lah ya wong anake yo mok loro tok inggih piye Repa ngobeni bayi. Ngopeni bayi nggih gerah mak, sikile nggih aboh. Andar. Bunda Dewi nggih ngoten sami mawon. Pun Bu sak carek penyembuhane ora usah dadi pikiran. Dah waras. Nggih Pak matur suwun. Mergo manggone nang jero Bu nek borok nang jaba cah kena ditambani nang jero ora roh. Sing penting atine jenengan paske golek tombol wis entuk tombone wis entuk tombol karek penyembuhane atine dilerepe. Ampun sing ora sing dipikir. Nek pikirane jenengan tenanan kok malah lorone ora nggagake waras ngono lho. Nggih. Ayo ngatekno pemirsa. Pemirsa Sing penting keluargane jenengan, anake kula niku kalih kula sae niku alhamdulillah.
matur nuwun Kula malah seneng aja nonton ibu niku. matur nuwun bae Pak. Ape ngak-ingu ki rono doyo. Caket. Ngono lho, nek ning kene kak Cedak putune anak yo mok loro tok nggih. Anake akeh cah iso rono, iso rene. Anak loro tok nggih. Mbak Indah nggih ngoten Bro. Izin Mas Dimas iya Bu dikon Mas Dimas ning kene sih ngoten. Nek ning kene iki gampang Bu. Engko nek ngrawat jenengan gak enake engko kongkon ngatini kae openi tin karo delok anake nek sampe Tak tolong sih, Bu. angel. Sebentar. Iki ngongkon-ngongkon wong iki gampang. Malah penak godhogno banyu yo Pak, ndagage. Di pancen duwe cah cilik. Nggih Mak nggih. Yo nek godhogno banyu iku pamane rontok kok serdekan gawean kok kongkon-kongkon liyane enten. Wong mriko sinten mak jadi gaweane Mak jan nggih masak Pak. Nggih nggih. pun rasa jadi pikiran jenengan wis Matur nuwun diwarasno wis tok gua ampun omongan ngoten iku. Gak seneng kula pun. Padha-padha digoleki, padha-padha di ayahi kok. Padha-padha ngerti Sama-sama saling membutuhkan ya. Suatu saat mesti ya butuh ibu. Lah, Iki sing sebelum. Bismillahirrahmanirrahim. Iki karek, iki pengisan, iki berpisah kan? Iya. Kan pagi ya, Pak. Iya. Sebelum makan maksudnya. Iya, tak tukang bubur ya. Iya, Dok. Ndoke Mbak Indah mang di ndokem, Dok. Ndoke Mbak Indah mang lah. Aku kayak bilang. Iya. Bang, tudok sing tak Kakak. sing tak Wes sesuk ae awakam kesel ndang leren. Wes Mbak Indah kono ae. Iki iya matur nuwun ya, Dok ya. Matur nuwun ya, Dok ya. Ya matur nuwun makasih. Wes ndanggo bubuk. Wes ndanggo bubuk cahayu, Mbak. Hati-hati. apa saling nih mer-mer kuwi Iya, pancen iya, Dok. Mbak Indah, Dek mang sing sebelum makan, sing sudah makan Ibu tak mangan, Dok, iki. Terus dipotong bubur ndok iki ndak maem. Kok tetep kok ngenteni bubur. Ngenteni bubur. Wes kuwi nang tigo ganjel sik kok. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo Iki sak sama kok. Sekalian tugas pampers panjenengan. Udah makan masak. Kuningnya apa ya? Tupperware gowo sing nggone bundanem. Mbok nggo bontot. Mbak tak gowo. Iya, makasih ya, Mas. Makasih ya, Nduk. Wah. Dadah. Kinara digendong Mbak. Pinter ya. Ngantuk. Ini aman. Susu. Ya. Aku baru saja mangti. Tumbas no bubur ngombe obat sing setelah makan ya. Pokoknya itu dino yang terbaik untuk jenengan semua. Moga bisa sakit apa hari ini sembuh. Cuma garis dua, semoga diberikan momongan yang saleh-salehan. Ya kamu sakit. Intan sini, Intan lapo Bu, dolanan apa? Sini langguran Ibu. Napa? Gak apa-apa. Dadah. Dadah. Pamit dulu nih pemirsa. Assalamualaikum warahmatullahi Wabarakatuh. wabarakatuh. Jus.
dihabisin obat itu. Nah, terus. Jangan sakit dulu ya. Ibu yo ibu yo gak pengen sakit tondok terakhir lagi sakit piye. Aja kakek ngombe kakek apa jenenge? Lali aku. Teh dikei wong ku lho, gak Wis ora. Teh sing sing kemarin engko. ora. Sing teh kemarin wis mboten diombe ibu. Wis tak hilangkan, wis tidak ada. Iki engko luka jahitan ibu ojo mbok tabrak ya. Kadang kan Intan nek bubuk polahe kaya Jare ngogel. Engko Intan bubuk pelan-pelan ya. Ibu dikon belajar miring kanan, miring kiri, ora gur ngene tok. Lurus engko dadi jahitane malah aku. Terima kasih wis mbok pijeti. Pokoknya tak henti-hentinya saya mengucapkan terima kasih yang tidak ada batasnya pemirsa untuk orang-orang yang di sekeliling saya yang baik, yang selalu memberikan semangat, yang tidak bisa saya sebutkan satu persatu. Kimang bar ngobrol kalau Mak Dames karo Yung Sri, Mbak Lipah, Mak Ngatini, Mak Ngatemi, Mak Ngatini, terus ada Mbak Deni, ada Mbak Isma, ada Mbak Ois, Dek Mang Rono, Mang enak Intan ya Mang pas ning mau ya, terus ampun Bu Yuni, kula ajeng ndang tenggene Mbak Eni, putrine Mbah Kemi, ngono. Guys, bayi Dik Dewi muga-muga ya sehat. Semuanya sehat ya. Pemirsa juga sehat selalu. Keluarga super, keluarga Barongan paringi sehat kabeh. Dijauhkan dari mara bahaya dan juga musibah. Itu pijeti Intan nih pemirsa. Bar ditelepon Mama Susi, Dik Susi ngantek Mama Susi. Intan nek nyelok terok Repa, Mama Susi. Mama Susi gak pulang. Terus jawabnya piye mau? Sesok ta nek menjelang butuh kurban. Iya. Mama Susi insyaallah pulang. Ambek Al. Iya le. Al arep mondok, Dok. Nanti. Ning ngene pesantren le. Mondok. Mama Susi ngepulang. Ngebis paling, Dok. Kan saiki nek bis saka nggone apa ya Pati langsung ning Cepu enek, Dok. Bis Jaya Utama. Tak kira bis koyo kuwi lho sing ditumpak Ajib ka lho. Gak, nek sing Ajib kan jurusan Bali, Nduk, numpak kok Ngawi. Cepu Ngawi terus enek sing langsung Bali. Nyebrang sak bise kuwi mlebu ning gone kapal. Ngono. Ben roh ndiko aku kan urung roh apa Bali pemirsa dongakno. Iya ya sok ben lah insyaallah lah ngono yo gak harus tek sak nyet nek dikarepi yo ngenteni saat yang tepat ngono le. Semangat terus pemirsa, aku mau terus. Nek duwe bendah tak cek ning Bali. Iya tak dongakno. Ibu yo terima kasih Intan wis ngancani ibu pas sakit. Dengi dinteni ngantek bengi kan Repa kan awake itu ora penak pemirsa. Terus minta tolong Mak Ngatini. Terus sampai Intan. Terus Mak Ngatini jam 8 kuwi. Ceritane putrane ape rapat ning SMP. 5:30 terus Mak monggo nek jen badhe mantuk soalnya ajeng rapat nang sekolah. Karo Intan. Untung Intan kok juga rewel, biasanya rewel pengen adus, pengen iki kuyo nunggoni. Bu cukupno minum, cukupno. Ibu celukno Bu Suster iki infus entek. Celukno. Iki Ibu ewangi lungguh. Dewangi. Ibu tolong cukupno bubur.
didulang ora ketang kutah kabeh nek dulang. Jebres kabeh ya nduk ya. Sampai kutah kabeh kan tak video call ambek Dik Dewi. Nek kutah kabeh ngono nek dulang gak apa-apa. Wong trayo ibu mbek bu mangyutan. Terus dibersihno. Emang tak lanjut pemirsa, emang bar ditelepon Dek Susi, bar ngobrol karo Mak Damis, ngobrol karo Bu Sri, Mbak Lupi, Mbak Yes emang yo lagi mantuk. Ngimpun pemirsa nggih Ndek mang wis tak tutup dadak. Dadak gak sih tak tutup ngimpun. Doa terbaik nggih untuk jenengan semua. Kami pamit dulu nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus. Cus piye, Dek? Cus. Terima kasih. Iya, Cus. Lho lagi kok yurung dibuka to, Nduk. Nyelek gunting Mbak Indah, Nduk. Nyelek gunting diketok. Tolong ketokno, Nduk. Iki dicoplok ngene iki Iso delok iso apa ora? Delok bradat nek iso. Lah kok bayar? Ya Allah iso. Makasih ya, Nduk ya. Oh. Iki jenenge apa Ibu Masa? Kuwi jenenge gelang pengenalan. Nek rupane pink bu artine apa, nek rupane ungu bu apa, rupane apa, artine apa. Ya pokoknya jarene nek artine iki Bu Yuni entuke pink. Pink kaya es ya, Nduk. Penguin. Ndang salam. Apa sampeyan? Intan pamit dulu pemirsa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus. Sehat semuanya untuk seluruh pemirsa. Cus.